Ayo Suryo Laras Kana Audio AR Pro Media Batur Banwun jebul kowe kok wis duwe bojo mbok anggap apa iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebul kowe wis rapi resmi tresno bojone wong spesial kagem Pak Sabil saking Munjungan monggo Pak Sabil tresno kok bojone wong yen weruh aku mong bisa ndemblong sing tak jaluk mas waktu kanggo aku senadyan sedelo bisa nambani kangenku kembang mladi arom gandane hati iki mong mikir kowe wani sumpah tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ijabahi Suryo Laras HR Production Kana Audio asal niling nalika semana kowe teko arep ngomong apa ning ngisor lampune bajo jebul kowe kok wis duwe bojo Urung aku urung di bojo kok anggap piye Mas iki nganti kowe wani ngucap janji kaget tenan hatiku iki jebul kowe wis rapi resmi sing kasiri aku bojone wong yen weruh aku mong bisa ndemblong sing tak jaluk waktu kanggo aku kunjung wonten karo sebut para tamu berharga sami monggo ingkang sampun pikantuk pangkurmatan sampur katringgal jemena tumuju sasana bahagia prasaja arom gandane hati iki mong mikir kowe wani sumpah
tresnaku iki suci mugi Gusti tansah ngijabahi obral asmara obral janji janjine janji palsu obral janji nganti lali anak putu keblate medhep mangilit tekan desa saren kunang bola kata nasri tak salah kaya teman sari akeh wong padha ngombar rasa tuwa muda obral asmara obral janji janjine janji palsu obral janji nganti lali anak putu sliramu ketimbang kok gawe lara alu wonggah dengo kenyang liya kelang alit munggeng driji sakabeh sliramu wis lali ana tandinge karo aku pasemone ngece banget lara ati iki aku pasrah kersane yang widi ben tabah senadyan pahit tak tampa tak rewangi kebak panaripa banget lara
panarimo. Namu